Ndawuhaken bahwa ini kula nggih ngaji teng kene cah itu. Nabi Adam niki pernah melakukan jane nggih mboten kesalahan. Jadi saking takzime teng Allah Subhanahu wa taala. Uskun anta wa zaujukal jannah. Nabi Adam diciptakan oleh Allah di keinggon yang namanya jannah itu surga. Surga mbuh kaya apa ya ora ero. Jadi yang jelas setelah niku enten yang namanya makhluk jenenge iblis. Iblis itu artinya mestinya putus asa. Setan. Setan itu satonanya sepenuh saitonan itu artinya jauh dari rahmatnya Allah. Jadi sesuatu yang jauh dari rahmatnya Allah niku syaitan. Suatu saat karena Nabi Adam niki mendapatkan tempat yang begitu enak dan Allah ini hanya melarang kepada Nabi Adam wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadz zalim. Wis sampean arep mangan apa ae barang nang swarga iku oleh kecuali satu sajaratil khuldi niki napa kula ya ora paham. Sebab itu termasuk yu'minuna bil ghaibi gak iso dibahas. Nah, setan hebat karena dialognya langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Setan hebat itu berarti. Niki setan niku karena iri napa karena takabur napa karena niki akhire nggodha teng Nabi Adam. Dengan kata-kata wallahi, sumpah. Dengan menyebut nama Allah. Lah, Nabi Adam itu disebut namanya Allah nih ora soba. Mergo lugu ngoten nggih. Jadi mergo enek kata-kata wallahi akhirnya Nabi Adam ini ya tergelincir fa azallahu masyaitan. Dengan Dewi Hawa itu tergelincir akhirnya diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala teng bumi ini. Jadi bareng ngoten Nabi Adam niki matur teng Gusti Allah. Dadi lamah bato Adam ilal ardi qala ya Rabb. Lah niki sing awake perlu maca niki. Ya Rabb alimnil makasib wa alimni kalimatan tajma'u li fihal mahamid. Gusti kula niki panjenengan warai kalimah yang mengumpulkan semua puji tenggene panjenengan. Jadi kata-kata kalimah yang kalimah itu kalau dibaca itu semua puji yang karena nikmat-nikmat yang diberikan Allah niku nglumpuk teng kalimat niku. Awake iki moto, iki kaya irung, iki kaya cangkem, awake iki kaya bisa merasakan asin, bisa merasakan legi, bisa merasakan. Niku namanya nikmat. Nah, karena nikmat itu kita harus bersyukur dan bersyukur niku muji teng Allah Subhanahu wa taala. Niki fa'auhallahu mongko paring wahyu sapa Allah taala ilahi maring Nabi Adam. Angkul salasan inda kulli sobahin wa masai. Maka bacalah setelah salat subuh 3 kali dan salat isya 3 kali. Penyakit-penyakit munafik niku biasanya lek awake dhewe kena penyakit munafik. Niku salat subuh jamaah niku abot, salat isya jamaah niku abot. Itu membuktikan bahwa di hati kita ini kita bukan munafik, tapi kena penyakit
munafik. Awake dhewe karo Gusti Allah kon muni alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazida. Niki penting. Dadi setelah subuh awake dhewe muni alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazida. Ping 3. Apa kan sampean? Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazida. Biasa sampe lek ndonga mesti pakai. Ini warane Gusti Allah kepada Nabiullah Adam alaihis. Kita ini la in syakartum la azidannakum. Biar wala in kafartum kafir nang mriki mboten hakikate kafir tapi kafir nikmat. Ngene. Dadi ayat niku kafire kafir nikmat. Jadi satu kula mengke ngaji niki satu. Sampeyan lek bar subuh muni alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ping 3. Ini dunek juga dengan ikhlas atine ya muni. Ya Allah kula syukur tenggene panjenengan dengan pujian yang Engkau berikan kepadaku dengan kata-kata alhamdulillahi hamdan yuwafi'u ni'amah wa yukafi'u mazida. Sampeyan ben gak la in syakartum la azidannakum ben gak wala in kafartum inna azabi lasyad. Karena kita sudah diberi nikmat sing gak karu-karuan. Yang kita sendiri latuh suhani ora iso cara kon syukur secara utuh niku mboten saged. Mulane syukur itu cukup diwakili dengan teng ati, dunekne teng lisan dengan kata-kata yang diajarkan Allah kepada Nabiullah Adam alaihis. Alhamdulillahi hamdan yuwafi'u ni'amah wa yukafi'u mazida. Niku pun lali. Mengke lek mboten jenengan kufur nikmat. Kufur nikmat niku darani wala in kafartum kufur niku enten kufur nikmat enten kafir memang hakikate kafir. Jadi supaya ora termasuk ayat wala in kafartum inna azabi lasyadid. Jadi subuh karo banisa. Karena termasuk penyakit munafik niku wong niku aras-arasen salat subuh jamaah yo aras-arasen salat subuh salat misa jamaah. Jadi niku subuh kali misa. Subuh niku yo abot misa niku yo abot. Paham nggih dengan? Yang kedua, ayat rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Sampeyan ngalamati swarga apa alamat neraka? Delok potongane sampeyan iki lho. Lah iki kan wis roh. Kita ini ngapus wae kan gak iso. Kalau kita ini alamate nang neraka, ndonga nang Gusti. Ya Allah, kula lek teng neraka jenengan murni wong kafir. Hakikate kafir ini. Mengke kajenge dilolokno wong kafir. Jadi Gusti Allah niku ngangkat wong mlebu swarga mergo ora trima wong Islam dilolokne kafir teng neraka. Lek awake dhewe ning neraka amur wong kafir mesti ngelok. Apa jurune sampean biyen iman, salat. Saiki padha-padha nang neraka. Nah, kata-katane wong kafir niku nyinggung Gusti Allah. Gusti Allah gak trima. Mesine sampean nang neraka setahun, jek saulan mergo dilolokno kafir diangkat langsung karo Gusti. Ora padha.
kafir karo mukmin niku tetep ora padha. Lho niki penting niki. Ayat jenengan tingali teng surat napa nggih rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Jadi upama kula teng neraka jenengan morne wong kafir. Wong kafir kok mesti ngelok-ngelokne awake dhewe. Lah, oleh ngelok-ngelokne awake dhewe ini menjadikan awake didangkat Gusti Allah dari neraka nyang swarga. Enak to, Kang. Niki kula ngomong sampean kalih mawon. Jadi Sabtu nek subuh ndonga alhamdulillahi muji nyang Gusti Allah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi masyidah. Kedua, lek pancen awake dhewe niki teng neraka njaluk nyang Gusti Allah supaya dimorne wong kafir. Wong kafir mesti ngelong-ngelongi awake dhewe. Lah, mergo dilolone wong kafir awake dhewe mesti ning neraka 10 tahun so setahun mungkin. Kok dilolone wong kafir sampean? Apa biyen salat biyen kan ngoten. Gusti Allah ora trimo. Ora trimo ngunggahne awake dhewe teko neraka nyang swarga. Ora padha. Dari niki kula kei satu apa ya? Niki Quran kabeh niki kula omong niki Quran kabeh. Artinya bahwa senes kula sing ngomong. Sing dawuh nggih Allah Subhanahu. Jenengan tingali tafsir ayat rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu. Weh, seandainya aku mukmin, aku muslim, aku ya mesti mlebu swarga. Iki kan mboten ngoten. Dadi tafsir ulama-ulama niku lho niki kan penak ngoten lho maksud kula. Tapi lek jenengan pede pancen teng swarga ya ora usah. Nggih monggo. Nggih. Nah, itu jelas mesti teng swarga niku mesti, tapi empuh yang neraka sik pirang tahun kan ngoten. Soale ajaran pokok agama niku satu iman niki yang menjadikan kita selamat amantu billah malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhiri wa bil qadari khairihi minallahi wa syarrihi minallahi ta'ala. Nek cabange swidak. Yang kedua syariat ini kan berarti undang-undang. Sampeyan lampu abang bablas ngono lho. Lah niku kena denda mestine. Ngene. Dadi ngoten niku kena denda. Lah dendane niku nggih teng neraka niku. Dendane teng neraka. Lah awake dhewe sone amprih nang neraka ra suwi-suwi. Amor wong kafir niku, mesti wong kafir niku ngelok-ngelokne. Lah oleh ngelok-ngelokne wong kafir niku Gusti Allah ra trimo. Sampai langsung. Iki kan syafaat enten nabi, enten rasul, enten ulama, enten kanca kan ngoten. Lah niki syafaate mergo dilok-lokne wong kafir. Gusti Allah ra trimo. Mestine nang neraka 10 tahun malih karek. Lho wong mukmin karo wong kafir ra padha hakikate. Wong kafir malah kafir. Ode karo sekolah wayahe goblok ya mangga goblok ra iso kon. Lungke niku anake sapa ae. Gak perlu. Waya pinter ya pinter. Lho gak iso. Goblok kon malah pinter iki mboten iso. Rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Pun kula ngaji kalih niku mawon. Rasa kakek. Jadi jenengan lek subuh karo ngisa muni alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi masyidah. Niku syukur teng Allah Subhanahu wa taala. Syukur kalih hamd niku mboten padha. Lek hamd pancen barange sapi. Dadi cara cah wedok mlaku ayu mbuh aro-aro sampean mbuh gak sampean muni pejaki mentul tenan iki. Lho itu namanya puji. Memang barange ya ae, mane. Tapi lek syukur niku mboten. Mergo dhek ngguyu karo sampean, mergo dhek ngekeki apa terus sampean ngelem. Itu namanya syukur. Paham nggih? Nomor kali. Ndongane ngoten niku.
Ya Allah kula mau neraka jenengan amon wong kafir mawon. Wis. Mula wong kafir mesti dilok lelek dilokne wong kafir. Niku Gusti Allah ora trima sampean langsung dunggane swarga. Lha niku enak jenenge. Donga ngoten kan ya iso sampean. Ya dasare ayat niku rubama ya wadul ladzina kafaru law kan jenengan tingali tafsir. Ulama-ulama mengatakan seperti itu. Jadi mlebu swarga mergo disyafaati nabi, disyafaati rasul, disyafaati ulama, disyafaati kanca kan ngoten. Lah sakniki mboten disyafaati kanca ora syafaati tapi mergo dilok-lokne wong ngaji padha kah. Lah iki serius. Ora ngaco kok ngaco. Pangawut ngene. Pangawut. Kena dipertanggungjawabkan ngene maksudnya. Pangawut. Al-Fatihah. Wis pokoke jenengan paham ngene wis. Ora paham kebecut sekolah sedine. Kan paham. Sementara. Dan sampean sudah tahu itu tempat sampean di mana itu wis seru. Ora iso atine wong iki ngapusi. Kula niki kadang-kadang nggih dalu ngoten nggih kelingan lare-lare kemasan, kelingan lare-lare sing negara ndonga. Ya Allah, alhamdulillah dah kemasan sakniki pun gelem tandang buah bradil pogak niku. Wis. Lho nggih. Kula niki ndonga muga-muga ngoten-ngoten niku nggih angsal taufik dan hidayah saking panjenengan. Kula kelingan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku lek ngonekne ayat niku. Ayat napa niku? Lek niku panjenengan siksa wong-wong niku nggih kawula panjenengan. Kula kene ya lek bengi sok ndongakne lare-lare niku, lare-lare negara, lare-lare kemasan. Mugi-mugi apa yang dilakukan ini akan menjadi satu wasilah, satu lantaran awake dhewe niki matine husnul khotimah. Iki matine husnul khotimah niku penting ada. Jadi yo mbuh cik salah apa ora apa tapi tandang untuk awake iki punya kemauan, punya apa ya setunggalipun tur yo tandang. Tandang iku gelem wirawiri gelem padahal ora dibayar. Ini ora bayar. Lha mboten oleh taufik kali hidayah saking Allah mboten iso. Muga-muga taufik hidayah yang diberikan Allah niki sampai digawa mati wala tamutunna illa wa antum muslim. Jadi sepindah malih niki wau ngaji-ngajinan ngoten mawon. Omong-omongan orang ngaji. Jadi omong-omongan. Tapi omong-omongan yang akan kita lakukan perjalanan kita nih yang ada batasnya. Sampai nang dunya saiki koncone akeh. Cuman pengen apa kelakon. Tapi nanti kalau kita ini sudah di alam barzah dewi hanya dengan amalnya. Mulane kata-katane wong mati niku mesti ya akoril ya waladi ya ahli kerabat-kerabatku he anak-anakku he ahli-ahliku. Apa gak enak sing kelingan karo aku. Lah nanti lek sing urip iki gelem ndongakne. Senenge mereka niku khairun minad dunya wa ma fiha. Ngalahne oleh donya sak isine. Lho niki soalé teng mriku niku ya awake dhewe di alam barzah niku dhewe karo ngamali, karo tinggalan-tinggalane apa. Mulane awake dhewe lek elek gak usah mrakarsai. Sampeyan mrakarsai sampeyan germo. Sampeyan ro germo apa ora? Terus sampeyan mati. Prakarsane sampeyan iki diterusne karo wong. Sampeyan tetep oleh dosane.
Jadi ora penak. Lek mrakasai barang apik. Lek barang elek melok ae, gak usah. Ya ora oleh. Lho nggih artinya gak usah mrakarsai. Mrakarsai barang elek niku kalau mengke diterusne wong liya wa asarohumnya. Niki awake dhewe tetep oleh dosane wong sing terusne niki. Dan itu kan gak penak. Soalnya naktubu niku fi'il mudhari, kata kerja yang akan dilakukan atau sedang dilakukan. Niku gawe faedah tajaddud wal istimrar. Tajaddud niku selalu diperbarui dan terus-menerus tulisan. Jadi aja barang elek ora usah mrakarsa. Wis manut ngono ae. Padahal manut yo ora oleh. Tapi gak usah mrakarsa barang. Sebab niku nanti lek diterusne wong awake dhewe tetep oleh. Prakarsa niki lek barang apik nggih ngoten sami mawon. Masa. Tinggalane apa? Wal masjid wal aulad min asarihim. Apa wal madrasah min asarihim, langgar min asarihim kan ngoten. Wal komplek nggih min asari. Sami mawon. Jadi inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu ma ing apa-apa qaddam kang nglakoni sapa mauta fid dunya ing dalem dunya min khairin nyatane saking kelakuan apik wa syarrin lan kelakuan ana. Niku pangkat dicatet. Dan catatan ini selalu diperbarui. Mula niku lek mrakarsai aja barang niku mengki lek diterusne wong. Lek mandek mboten napa-napa wis bar. Lah lek sakniki kadung mrakarsai ya leren mawon lek mrakarsai. Niat wis ora mrakarsai ora ben diterusne wong. Jadi pindah malih sing kula omongne niki senes omongan kula tapi dawuh Al-Qur'anul Karim. Kula menawi enten hal-hal sing boten pas kula njaluk seprosekan. Yang mampu menghancurkan hati kita koyuman. Itu al-istighol bi uyubil khalqi. Jadi sampean sibuk dengan mencari aib-aibnya orang lain. Jadi awake dhewe lek enek wong sampean pegel karo wong sampean sih yo golek cacate apa. Mesti golek. Jadi awake dhewe terlalu sibuk dengan cacat-cacate wong, kekurangan-kekurangane wong niku. Ini yang akan mampu menghancurkan atine awake dhewe. Mula niku lek ndelok wong gak usah suudzon nemen-nemen ngoten. Dadi gak usah terlalu suudzon nemen-nemen. Karena engko wirawirine niku akan menjadi namimah. Namimah itu siksa kubur sing paling akeh niku satu an-namimah. Kedua nggih jeding niku sing rada apik. Timbangane kamare itu diapi jedinge mawon. Ar-rosas niku cipratan-cipratan najis. Jadi jedinge sing apik artinya ora gampang kena najis, ora gampang kena. Mula niku pindah malih ngaji niki wau lek subuh ping 3 maca alhamdulillah hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazida. Karo awake ndonga ya Allah, kula bincing menawi panjenengan takdir mlebu neraka kula iso amar wong kafir. Engko mesti sampean dilolo. Apa sampean donya iman yang salat nyatane mlebu neraka. Padha karo aku sing gak iman. Lah, kata-katane wong kafir niki ndadekne awake dhewe mlebu swarga. Al-Fatihah. Kula seprone kuwatah ngaji niki 5 menit. Kula mengke serakalan kula tak teng jero mawon mboten teng mriki ngoten. Jadi sampean serakalan mengke sak ndungane
bar niku terus ngimpun ngajine niku mau. Terus arep nyapa. Tapi sama nang kene terus ora apa-apa oleh. Boleh. Tapi biasanya kayak badokan gitu. Biasane. Dene mboten ya berarti maklum wonten mawon. Nggih. Fatihah tengene keluarga kula, keluarga panjenengan sedaya men sakana fi hadzal qaryah muga-muga desa Kemasan iki desa sing barokah ngoten nggih. Dihuni oleh orang-orang yang baik. Sing dugi mriki muga-muga ditakdir kalian Allah nggih bejo mulya slamet donya akhirat lek mati awake dipateni kalian Allah kanthi mati husnul khotimah ala haziniyah mengki lek iya kana abudu wa iya kana nasta'in dengan artine kerentek ngoten artine kerentek muga-muga segala sesuatunya akan digampangkan oleh Allah Subhanahu wa taala ngadepi coba akhir zaman mungkin akhir zaman apa mboten ora roh tapi kejadian niku nggih aneh-aneh ngoten sakniki awake dhewe kuat sugih niku ya coba melarat niku ya coba waras niku coba lara niku nggih coba fitnah dadi fitnah niku coba jenenge. Muga-muga awake dhewe pancen bener takdir kali Gusti Allah matine husnul khotimah. Mengki lek iya kana budu namung dateng panjenengan kula nyembah wa iya kana stain lan namung dateng panjenengan kula njaluk tulung ngoten. Likulli syai'in setiap sesuatu itu ada hatinya. Qalban wa qalbul Fatihah ni artinya surat Fatihah bae makhrus niku teng ayat iya kana abudu wa iya kana dadi jenengan lek njaluk nang Gusti Allah njaluk jane kan ngatur nang Gusti Allah iku ora bener kan mulane lek wong kuno niku wong donga niku mesti saiki soalnya padha ora ngatur Gusti Allah diatur ya Allah kula jenengan paringi niki mengke kajenge mboten udan, mengke kajenge kan ngatur namanya. Kok angel bentuk kan? Panggah angel. Ala hadiniyah al-Fatihah. Alhamdulillah. Kula niku rada asline ya aras-arasen ngoten mawon. Dadi nyeluk saka singkat. Arep alasan opo? Alasan sing iki alasan mau. Asline ya alasan. Wasi sampeyan kesel jeneng. Kula ngaji aras-arasan. Niku wonge ndak akeh, bingung. Lho nggih. Kula akhire ora aras-arasan malian. Kula piye? Kula balik parane wong wiritane opo ngaji kok akeh angger ngaji. Kula niki wiritane nggih wirawiri turut rata. Mboten tau wiritan nggih mboten. Wong kula niki deres mawon aras-arasen piye. Susah lho jenenge susah. Susah. Akhire nggih wirawiri turut rata. Wirawiri turut rata. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.